lagi sregep nyambut gawe kaki laut kan pada penak uripe. Pancen subur makmur ning tanah Jawi kamaripa wajin mawe rakyate adem tenan ora Mas. Pokoke lagu Banyumas ki penak kok. Penak ya. Tenan. Awake dhewe kudu ngakoni nadyan aku ki wong wetan. Heeh. Ning aku seneng lagu-lagu Banyumasan. Ya, contone Assalamualaikum. Assalamualaikum mau brendrong terus sijine apa ronggeng gunung. Ronggeng gunung. Beda. Aku badore aku. Oh iya, bodor. Bodor kok lali. Heeh. Ya. Ayo ngendi? Ayam tentrem. Jos. Silir-silir ing pantai Logending. Ya, Mas Rin kasih esos Mas Rin. Asik. Ah, Kebiar-kebiar ombake banyu sekarang esok-esok wajin mawe rakyate gawe seneng sepuluh sing lagi nyawang layar raune kaki nelayan ngawe awe lagi sregep nyambut gawe asilan padha makmur uripe subur makmur ning tanah Jawi kamaripa wajin mawe rakyate adem ae, tunggu tak gentu. ayem Esot. aduh esos ae seneng Balik kok Cilacap dadi kok ngene kok kentir aku. dadi celamitan barang ya ya lo jajal celamitane ditokna Sik, ayo rono. iya celamitane ditokna kudune Sik. mi Keluarga oh ya mi mik kok mik. mi Mik mik. kan aku lagi berindeng toh Mik. Mas ya Allah ya coba jurusnya Tambah dikeluarkan ilono. no yo Ayam tentrem ae. Silir-silir. kok ya Oke. Oke. Siap. Ut. Kamu Halo. tadi kenapa enggak bilang loh? Ut? Isya kenapa nggak Lah dari kowe mau tadi tak goleki Ut ning. foto dulu Oke, baik. ya Allah ya. Gimana imponnya ini Silir-silir ing pantai Logending. Pantai Logending. ya hai Hop. Hoka hoka. Rakata hoya hoya. hai hai hai
kirim salam para piyantun aja gelak aja getun mriksani rombongan ingsun awan-awan di mega mendung trenggiling ambas sisih tega nyawang ora tega undung kelingan kebajikan kotak seune tekek apa kareng arane gaplek esot wong tak sidi jos yo esos nyanyi iki jatahe esos suwuk mas buku sing dupa kemelun becek kempul wah rekatan uya oh rekatan uya eling-eling sapa eling bali yo manding ala eling-eling sapa eling bali yo manding ya rama wong prawira mati lelah negara alah eling-eling sapa eling bali yo manding ya eling-eling sapa eling bali yo manding ya rama janur gunung ati ngaren eling-eling sapa eling bali ya manding eling-eling sapa eling bali ya manding yo esot ke lho mas esot urung wayahe sing ngendang ana urutane ganti mas sing ngendang kowe sih nganggo esot ke lho esos jare rapi esot rapi yo teko dino iki cahe gak main libur ya dhek ketwingi main terus lho sombong dia tuh ngeterake kowe main buahmu kuwi
bengi ngeterke ning mburi tebok. Kamu nggak tahu dia tuh lelaki panggilan sekarang. Oh, anu. Iya. Micat toh. Untuk micet. Ya apa? Sijine micet. Long Aplikasi oren. sotem. So- Ayo anu, parian. Apa? Anu yo. Apa iki ya? None yo. Pariane terserah aku. Blarak disampirke. Heeh. Jadi orang jangan sombong, yo. Apa sing wingi kayak apa? Absensi. I bapakku rawuh. Sel, ya Allah, Sing 100. duwe kedau. 100 sebahmu kuwi. Loh, wis. Nembe rawuh kok. Oh, wis Yo, tanda-tanda kok ya. Pring ulung tilin cipi. Nadian urung wis nyicipi ya. Apa ya to? Jare pak ganti-ganti. Oh, Bayame kuning-kuning.